Allah Subhanahu wa taala sayyidul fatihah jalaluddin Allahina bas barokah panehah kanthi nyuwun kula sae Allah monggo pahalanipun ganjaranipun kita paringaken dhateng tiyang-tiyang ingkang sampun dere berjuang termasuk ingkang amal jariah arupi napa kemawon dhateng langgar dhateng masjid punika. Mugi kanthi fatihah menika sedanten amal semipun diputrami dening Allah Subhanahu wa taala. Dipun kados kanthi barokah rezeki barokah umur selamat donya akhiratipun lan mugi-mugi napa ingkang kula radhasun wonten menawi kala wau mugi dipun ijabah dening Allah Subhanahu wa taala lan mugi barokah manfaat di dini wa dunya wa akhirah bi ridhoillah al fatihah. Allahumma inna nas'aluka min fadlik. Iya kan betul derajat panjenengan lan jagat ngapura panjenengan lan jagat dugaaken rezeki panjenengan termasuk nembe kendala kula napa ingkang ngaturaken mangke mugi-mugi sagedha kita lampahi kanthi ngamalaken kanthi istiqomah kalian doaipun dumateng panjenengan akhirul kiram akhirna bila sahibul dasa al-mukarram Ustaz Mukhalif pedal kula aturaken sumangga. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له Kempal kita wonten ing dalu menika andadosaken kempalan ingkang sae dadosaken sadabiyah benjang kita kempal sareng-sareng wonten ing swarganipun Allah Subhanahu wa taala amin ya rabbal alamin. Para bapak ibu-ibu ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala nyambung nopo ingkang dipun sampaikan beliau Syekhinal Kiram panjenenganipun Ustaz Somadi wau sanjang kados pundi tiyang niku supados angsal derajat tertinggi wonten ing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Kula nukil wonten ing salah setunggal keterangan kitab Bapak Ibu Arba'un turfa'ul abdi ila turfa'ul abdu salah turul abdu ya. Turfa'ul abdu ila a'ilil darajati wa ingkola amaluhu arba'atun pak bu niki ngingin namun sekedik mawon kula mboten kata-kata yang berkata mengantuk kok sakit kula dugi salaman ini mboten ngertos itu dandane ngantuk mboten. Arba'un iku onten tiang sekawan pak bu tiang sekawan turfa'u kan diangkat derajate ilang a'aliyid darajatin marik dukur-dukure derajat niku ana wong papat derajate ku paling dhuwur pak wa ingkola amalu meskipun amale titik pak bu. Wa ingkola ilmu-ilmune sithik tapi kok iso diangkat derajate dhuwur dening Allah Subhanahu wa taala niku gara-gara apa iku wonten sekawan amalan wong papat niki memang jenengan pirsani awake piyambak-piyambak pak bumi ampun mirsani tiang sanes hadis dasar keterangan iku kanggo awake dewi-dewi boten kanggo menghukumi tiang sanes awake dewi digagapi digayai iso nglakoni apa durung aja ngelok-ngelok no koncone sing durung iso nglakoni
ingin sepunggal boleh dan ingin menikam atawanduku nomor setunggal amalan perbuatan ingkang sakit ngangkat derajat menungso sak dua-dua alat itu bahasanya ilmu nahu sorofah ilmu balagoh niku isim tahdil isim tahdil niku orang-orang yang duri meneh gak pernah ngelek-ngelek wong liya ngampil-ngampil awai dewi iku kunci nih tawandu ngoten nggih. Milo ketika wonten tiyang meskipun amale siti ngoten nggih. Iku tidak pandang bulu amale kata boten pandang bulu makan Ibu. Ayat niki hadis niki keterangan iki jelasaken meskipun amale segudang napa mawon tapi tiyang bae boten gadah sifat tawadhu iku napa ka iblis sing kaya iblis. Yang kerso iblis iblis riyen niku Pak 100.000 tahun yang lalu kejutaan lah niku napa niku pimpinane malaikat malaikat Jibril niku anak buahe kuwi nami wonten kekhilafan wonten kesalahan kloyen agungi samudra pangapunten nggih niki ngiras-ngiras Bapak Ibu nggih dalam jangka 1 tahun mbok menawi angin kula srawung kalih panjenengan wonten kesalahan wonten kekhilafan wonten ingkang boten kremenaken wonten ing manah panjenengan sami nggih kula iki tiyang sing kata omonge pangi wong sing kata omonge iku gampang kepleset gampang ngapusi afatul kalami al-kadzib wong sing akeh ngomongi mesti gampang ngapusi nah ngapusi akhire ngrasani nang rasane kok tekan dindi kok ana ujunge wakidul ya kan kula niku ngoten pangi mila sangkop nika wonten ing dinten punika wonten ing tempat punika kula niki kathah omongi nyuwun agunging samudra pangapunten purun nggih alhamdulillah bapak-bapak purun nggih alhamdulillah mekaten ingkang saged kulaaturaken wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.